Kowe iki sing alus to Sa, kowe iki omahe. Kaya wong padu saka kadohan ora. Mboten padu. Ayo alus ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wis sak karepmu Sa. Iya. Wis ngandani wis nganti jelih aku. Heeh. Kon alon-alon iki kok ya angel ra jamak-jamak. Iya, karang ya sipate isih kegawa piyai saka luar Jawa dadine ya mbok menawa nuwun sewu. Ciri khase ning kono iki ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Ya. Iya. Mbok Dik. Nek Mbok Dine tuwa iso setruk dadakan lho kuwi. Iya, ya pancen ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa, Mbak Ika karo Mbak Krisna.